Kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarif ini yo. Rumah Verona. Ukuran nih, 7x13 harganya 700 jutaan. Nang bergema ya. Omah iki iso cash, iso kredit, KPR bank. Nah, mek cukup 5 juta tok langsung proses pembekasan free al biaya. Nah kini ki, ojo khawatir, omah yo ready sisan, ro jalane paling wombo paling disenengi. Ro jalane 8 meter. Sing jalan utama itu sampai 12 meter sampai 13 meter yo. Dadine wombo wis enak nang kene. Wis full paving sisan. Ha, saiki langsung ya lanjut tarif nang omahe. Nah kene iki wis oleh pagar slidingan kok ngene iki. Tuh. Iki wis oleh free sekare masang to yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Lan sebelah kan kene iki nggone area karpote, tuh. Wombo ambek dawa ngene yo. Ha iki kok tali aire iki digawe banyune bencek menjobo cara nang solokan yo. Ha. Lan sebelah kiri kene iki ana tamane, taman mini utawa taman lumayan gede iki. Iki engko pen gawe apa engko pen atur dhewe yo. Ha. Iki modele fasad depane kok ngene iki modele. Ha. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Iki. Ayo. Oh, sih masih. Kusen rek, aluminium, rai mata das. Nah, iki nanggone area ruang tamune pendelok. Oh. Wombo kok ngene. Dhuwure cara ngono nek awan gak ngarep panas yo, wis aja kuwatir. Nah, lagi iki ana jendela sisan, ana loro. Iso dibuka tutup, ben apa? Ben oksigene mlebu metu ben lancar. Dhuwure ana kaca sisan, ready kena gawe penerangan nek siang hari. Nah, saiki langsung lanjut mrene kamar tidur utamae. Nah, iki langsung lanjut, iki langsung menghadap nang area taman nih, cerongno no jendela loro, iso dibuka tutup. Ben apa? Ben oksigene mlebu metu ben lancar. Cara ngono wis apik sirkulasi udara yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki nang kamar tidur kedua e. Nah, wis kok ngene iki modele yo. Pojokan yo ono kaca sisan, ready yo. Nah, iki sadurunge lurus mrene nang pintu iki terakhir nang belok kiri kene sik yo. Iki nang gone tempat area kamar mandine. Ki wetengene wis full granit. WC-ne duduk screenshot ready. Shower iki kok ready dipasang mau kuwatir. Soalnya nang kene iki situ dipasang yo. Nah, langsung lanjut memburi mrene. Kira-kira napa? Penasaran padha kowe. Tebakan sih yo, Ji-ro-lu. Nah, nang sebelah kiri kene iki nggone area dapure. Lho, Don, wombo dapure ngene yo. Meter L ngene yo. Ah iki kok dipasang wis level aja kuwatir. Nah, nang kene iki kok iso pen gawe tempat cuci jemur utawa laundry room nang kene ya iso. Ben opo ben kumbane pen gak cemrenten lang ngarep. Nah, saiki langsung lurus mrene. Nah, iki kok iso pen gawe tempat kamar tidur iso, nggone ART iso, nggone gudang iso. Wis multifungsi. Nek gak ngono wis pen atur dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut tak critani nang ruang tamu kene. Iki mangko omane regane 700 jutaan, ukurane 7x13. Untuk super lokasi, boleh wis, perkempat tekan pejan kau. Wis ngene kan sih, belum ngerti kok. Belum buri, Mas.